참 오랑 이 아우 지능수 이 아이 이 아이의 시모요한 이런 하루 sejatosipun kula menika
Upaman. Rupamu pancen ayu. Ya pancen aku ayu. Ayu nanging nemu wisut bisu tur mandi. Kuwi wanita nanging watakmu. Watakku sak isore sono. Mapan ana ing satengahing alas. Kusik. Iki tinggal iki kok kabeh isine muni-muni kabeh. Nang kasunyatane kaya mangkene. Kowe kuwi sapa? Sing aku isih ana sak bukekan anyar. Karo Madukara. Aku ora narimake perkara iki mulo. Yen to kowe ora kepengin ilang nyawamu minggat to saka papan kene. Teko-teko duwe ucap kang kaya mangkene kamu aku munu durung nate ketepungan awake dhewe. Kok banjur enak tapi enak dak wong kang kaya mangkene kuwi ngono lho. Wes kondang sak jagat. Yen to ana ing Madukara lagi geger untraning perkara ana demenan anyar kaya kowe. Aja sedana aku ngono. Garwane Raden Arjuna, garwane dudu demenane ngerti apa ora? Konyo to garwane. Kudune para putri ora mapan. Ora dikebonake ana ing satengahing alas. Lho, anggone kadang-kadang putri ngono dikebonake. Kuwi ya. Karepe Raden Arjuna dhewe ora saka aku. Ora sah kadang ucap sepisan maneh tak elingake. Lemingkat saka papan kene opo ora? Aku mustadi garwane Raden Arjuna. Lakon mati kuwi. Tak
aku kan ora narimake. Sumurupa, yen to dina iki aku ora kasil nurudu para Pandhawa, besok bakal tak baleni aku kan janji kepadamu. Oh,